Nyuwun titinganipun Mas. Pelok biasa. Dan penak tenan. Pripun? Penak. Nggih. Pelok iki. Ance, pelok 6. Oh. Aduh. Apa sliramu murah krasa Elah dalah. Rumono ya Yun ya. Nggih. Di curhat. Oh curhat. Nggih. Ati bingung ing rina kelawan wengi kaya Lia curhat Oh, legok legok mung ngalamun sepisamun ing rasa tanpa nono katresnan iki wong ayu nggih. Pajan. aja mung pijer lelewong nampani katresnan suci Kok karo semu nangis lho. Jane enten apa? bawa sing gawe aku dhewe Oh, angger aku bawa nang aku kelingan bojoku nang omah kelingan bojo sing endi, Mas? sing nang omah sing anakku asli Oh, berarti sing ora ana omah ya eneng. mak mak oh kabeh budi ketumbak cucuan tapuk wae Ning endi, Mas? Ning Bandungan. yo kelingan ku tak hapusi terus kene Sembah ya nuwun. dewan aku tak ngaturke sugeng rawuh karo Pak Lurah saiki monggo Dadi liwung atiku nalikane sapisan katamu wong bagus kanthi laku godho ati rinten siang dalu inurban sifaraka ngadarasa kumete sing kalku lermu yai sakoro datan isa lulungke hatiku suminggun kangen teni liwung nyinyak tiku antuk sampi dadi ati saiki nah tukang syuting ra mesake aku. piye Niki lho, Pak. napa Wah, sing disorot gembrobos ora rumangsa. ora apa-apa pancen lampune bentir
Terus sing disoroti dipilih kok, Pak. Ngendi ya? Bros. Mosok kan mau kok nggon bros wae. Mbok rada munggah ngono, Mas. Halo. Oh, pripun, Pak? Oh, napa nggih? Jenengan nggih gadah, Pak? Oh, mboten. Oh, alah. Aku nek lah kowe nek ora komplit ya ora seneng kok aku nek. Apane? Aku senenge ya wis komplit kabeh. Nek aku nggon bros ngene alah wis ora. Alah wis ora nek aku wis ketok iki wis. Pawane di pasrahi kuwi tok ya mumet gundule ra. Oh, alah, Pak. Dadi nek aku ya bokong barang iki tetep. Lah kok mah tekan bokong lho. Ya tegese kabeh ngono lho. Mek jujur ah. Ya tungkak barang kuwi ya. Sabda Agus. Setepan di daratan sering senang ada jaring sisi mugi Gusti ngelilangan teras
Pak Endra. Nggih